Kabrantemen sawise aku lawas manggon iya kuning tepat panggonan bawa rasane panas bumi bawan. Kejukan baik. Sawise aku metu hananing tepak panggonan nanging iku tak deleng lawan aku. Apa sih Bud? Nanging ning dina loro kienang Priwen jebut. rasane yaiku laksana Chandra Erawa. Chandra tegesing cahaya rawaning mendung lirek hadiane cahaya ora bisa memancarkan yaiku selumai bumi nganti panas paribawan. Awas panas. Nanging ora kaya biasane ning dina. Napa sih Bud? Biasane jalmaning aku iku jalmaning jin setan damyang merkayangan
biasaning pada kumpul pada geguyonan, tapi kenang apaning tepat panggonan kian bawa rasaning sepi jempling langkah suara nganti pada bubar tetawuran. Apa mulaning dirining priyanggak iku luminggar ning tepat panggonan nganti ning tepat panggonan kiat rasa takbu nganti ning tempat panggonan kena ake jalma luwih anak putu Adam. Kadang ngadeg kaya rajek di Malang kaya anda ning tepat panggonan kian apa anak lagi hajatan kiki bud dadi ning Lebak kian ke iya nganti ake jalma ning menungsa pada gombrol-gombrol yaiku laksana semut budal saking lenge iya dadi ning Lebak kian tontonan lagi anak tontonan lamun salah tontonan ning sandiwara ya duduk duduk hari kun tontonannya apa kana organ buruk dangdut Isna Putri Nada dadi ning Lebak ke iya ana singa Depok singa Depok saking ngendi kanana saki wong dewek sing kemlaka ladala paingan rame ya nang iya rame dadi wong dewek ya nang iya nangis lagi gemuyu blesak temen wis ada tebak gemuyu ning budak ki mengkene nang oi bebasaning jelenting bawaning angin kulipat bawaning kilat sinambat ning teja ananing prianggaku luminggar ning tepat panggonan tumrep ning tepat panggonan kian aku inget kelawan purwaning daksina Purwa Purwa iku sing gawe kawitan Dakasina iku sing gawe kawekasan ning waktu jaman semana pimpinaning kula ki ngomong pernah ngucap lawan aku ucape kepriwe jebut ucapan iki mengkenen Bud isun ki njaluk tulung kelawan sirabut tontonan ki bakal kanggo ning tangga desa jare ki tuan rumah ki duwe jalukane mengko dedeg bengadeg ing yaksa denawa yaiku ngadep ning umai Saipul Hajat lung tulung butak bongkon mancing ning sejerone umai Saipul Hajat nang waktune dibagi-bagi ya nang srengenge wis madepe ngulon nayaga aja meneng lawan tumani naya ayo diirik lawan bendong krik saking dermayu jalak sadang jim setan yang merekayakan sing gawe onar ning dalem luwih anak putu Adam yen awakmu teman-teman masih ganggu ning keluarga ning tuan rumah esel dising bakal manunggal lawan dia mancing ini sebelah mana bud Rasmanan di Rasmanan gure Rasmanan nah iya si kono ko
Aduh iya ya. Kok si nyasar. Nyasarin ko ni pawon-pawon si Rasi. Jangan beli wero. Bud. Priwenang. Sira ko mono-mono ko jukut sambal goreng ta. Duduk. Ari iko gawai apa sih Bud? Jong. Ay. Apa diri ngaku ya iku wis mancing ning sejerone umay Saiful Hajat. Dudu semata-mata yaiku jukuteng jabur. Dudu semata-mata yaiku jukutan buntelan pangan kanggo sira duduk. Duduk. Iya. Iwale sing tak jukut marang genggaman tangane ngaku. Hanane wujude ning bantal. Bisane jukuteng bantal kepriwe si Bud? Nang. Ay. Aja salah pahaman dikit ya nang. Apa diri ngaku jukuteng bantal tak bedarakan maknane bantal. Hamberan wong kene pada ngartian ya. Baniku barang, taliku landesan wong males tulesungkan gawe anane ning bantal. Mulane wong menungsap kepengin usaha kang dadi tiruwa kaya manuk esuk luru pangan. Aja dikedakaken ning turune. Oh, aja jadi anak contoh beli Bud. Anak contohnya siapa kanana? Bapak tuan rumah. Oh iya ningan. Sumpamane. Iya. Pengen banget kerja. Iya. Yen deleng bantal. Pengennya molor maning. Molor bae. Apa maning misalnya Jakarta hujannya Bud. Oh ya anggap pisan. Wis enak nemen bari bulane wong menungsa ku aja dikedakaken ning turune. Beda parek ning rezekine adoh ning blaine. Bud jadi bantal kun pendi priwenaken Bud. Bantal yen bakal tak buang marang priyanggane aku. Priwenang. Pengen dibuang ku izin durung sira. Lah sira kelingan iyan. Ya iya ningan tuh. Kita niku durung izin mau ki kacung sunat mlayu-mlayu. Mlayu bae sira sih. Kita koni dikit mana ibu mrene apa sadelat. Jaluk waktu nih kelawan panjenengan henteng kaya kapu apota kaya watu mrene pasadelat ya. Jalan jaran ika sebelah kanan endi matur suwun apa ya awas iki matur suwun ya ibune lah kaganing ibu lagi sibuk ya pak ya wis beli papa kok dikit mene dikit ya Pak lamun bantal kan dibuang sampean ikhlas rito boleh ikhlas rito orang maneman anak maning boleh ya wis yene sampean ikhlas kelawan rito yene sampean percaya bawasan bantal kan kete sampean arep di maning anak tamu madewe manang syutingan Pak ambaran mancing YouTube. Ini sampean percaya bawasan bantal kan kedai sampean nanging isun duduk semata-mata buang bantal sampean anane yaiku buang apa sebelah ini panjenengan mugi-mugi ya sawise sampean sak keluarga ngundang separak kanca brok Isna Putri Nada di Pari Waras bergas langkah halangan kelawan rintangan diake akan kelawan rezekine dihilangaken kelawan blaine uripe makmur sampai tuaning anak putune ya wis Pak matur suwun geri sitane yakin Pak Ibu buang bantal kudu diiringi kelawan ucapan yang sekar kentar kelawan kentir yen kentar raraning angin kentir raraning banyu kawur deneng angin kentir deneng banyu mugi-mugi apa sebelaine sing kulon balik kang ulon apa sebelaine sing wetan balik ka wetan sing kidul tutuk gitu le aja gahuning keluarganing tuan rumah ayo yang bendrong
Nang, Oy, bahwa rasanya kita lagi kelangan kini. kailangan siapa jebot? Kelangan anak siji-siji ne. Kailangan putu. Paripasayen diupai pangan ora dipangan, diupai nginung ora diinung. Embuh anaknya aku lagi kedanan apa kana? Nak, anak ning ngendi sira nak? Paman, Ada kula ana ning kene paman. menenok ning sernok lah. Kayong Rasa dur sedih. boka tiba. Rasa ngenes dirine kula kelangan wong tuane kula pamas. Kula ngrasakaken banget kehilangan paman. Sapa wong tuane kula paman. Rupa-rupane anaknya aku kini. Suarane nganti Paman, di kana ora. kula dirine nawang sari kelangan wong tuane kula paman. Nok naon sari mrene nok. Nun paman. Yen wong tuane kula masih ana ning alam dunia, ning endi umahe paman? Yen wong tuane kula wis ninggal, ning endi kubure paman? Rasa wae kehilangan dirine nawang sari ning wong tuane kula. Ladala, ladala. Kula paman. Nasib kula iki dorong warung wong tua siji. Obat, obat. Mama mimpi ning endi kula ning wis pengen nemoni. Sing sabar nok. Sing elingan nok. Sampai dewasa Kaya niki duduk bawa rasane dewek ini. wujud wong Paingan tanpa ingan diupai pangan ora dipangan. Diupai nginung ora diinung. Kaya niki lagi kelingane wong tua iki. masih duwe wong tua Obat, arep obat, obat. tulung-tulung ning sapa arep sambat-sambat ning sapa bakal dudu ning bapak aja. Nok melu kan nok. Ayo paman, kula lagi gegulat wong tuane kula paman. Nok melu. Bapak aja baru wong tuane kula beli baca. Matur suwun. Kadai kaya. Matur Aduh lasena temen nok. Bapak Haja. Aduh yen ngan. Duh Gusti Nok. kang kuasa. Matur suwun. Aduh iya ya. Kita tetendi pangampura. Makan tengah kenanak. Kuataken iman lan Islam. Tabah ngadepi cecoba sunimi. Yen awan dadi bayangan suwung. Yen bengi mama dadi impian. Duh wayang taman senenge. Matur suwun pacar. Yen mama mimi ana ning kene. Nok wong ayu. Kula paman, Siraku lagi ngolati sapa kanan nok. dirine kula rasa banget kehilangan nih wong tuane kula paman. Dadi awakmu
Iya iku lagi mikiri wong tua nira konon. Nggih, Paman. Yen wong tuane kula masih ana ning dunya ning endi umane, Kang Man? Yen wong tuane kita wis ninggal ning endi kubure, Paman? Nok wong ayu. Kula, Paman. Sebenere wong tua niraku masih urip nok. Dadi wong tuane kula ku masih urip, Paman. Masih urip. Di umane, Paman. Kula pengen ketemu, pengen meluk. Bengenku sira. Iya iku anan ning setengah ngalas. Iya iku esih cabang bayi nok. Dari dirine kula bayi ana ning tengah alas, Paman. Iya nok. Terus pribien bisane kula adu sing wong tuane kula, Paman. Karena wong tua niraku nok. Iya. Beli melas ning siranok. Kita singgawa balik ning siranok. Tak openi sing awite cilik tekang gede semono nok. Dari dirine kula ku disengitine wong tuane kula. Rasakan sedih, rasakan ngenes, Paman. Ngeruko Nak mengkenen ya nok ya. Iya. Yen awakmu kepengin weruh wong tua nira. Nggih, Paman. Ayo ngintil kelawan tumindak Ayo, ing aku. Paman. Kula pengen bisa ketemu wong Ayo tuane nok yo. kula. Mimi, Paman. Aduh.